Berapa sih?
Yeah, be so funny. Super sibuk sekali.
Pakno iki. Wis pagi. Oke, seneng aku nomoan ini iki wis pagi dhewe. Yo Mbak yang pagi bareng-bareng. Iya. Nek saya nang kantor teh sekarang ini 20 juta gak apa-apa. Laporno. Ah, lebay kowe, Mas. Kantor pusat nang modal. Ah, lebay kowe. Di template. Yeah, I think.